Ci, kalau Ci enek kucing masuk, takut no Ci. Kalau enek kucing masuk, kalau gitu loh. Enek kucing masuk, sing anu duwe anak dek iki lho iki, mara rene ning ngene moci. Lah kae moci. Ci, kuwi enggak nakal Ci kok anti. Kuwi. Ci. Ora gelem bocahe digendong Mbah Kung. Wong digendong ngono lho. Kan ya penak ya ta. Hah? Penak ra? Digendong ngono lho. Yo sakmono gedine. Kuwi. Gendong, kamplok. Senengane ngono kuwi lho kanca-kanca. Ben bar dolan senengane njaluk dikudangi ngono kuwi. Wah, ngelem pokoke. Sampeyan ngali yo, kula di anu moci mbuh lho. Anakmu kono gek diendangi. Lah anakmu gek diendangi mbuh lho ya. Anakmu. Iki lho anake wis mulai agak besar. Wah, seneng sekali ternyata. Oke. Nangis kalau anakmu? Anakmu nangis kalau? Nangis ke? Anakmu nangis kalau? Piye? Anakmu nangis? Ora mbok mimiki sik? Ya wis, maem dulu. Biar jadi susu engko gek terus mimiki anake ya. Biar sehat. Mbokmu sik maem, ibumu sik maem lho. Yo. Kowe ya luwe, sik yo sabar dulu. Lho koncoku sementara ibuke maem ke anake. Kan gek anakmu wis kono, gek yo ayo gek disusui lah, ya ta. Nah, ngendi ta? Wis rada gedhe ya, Lah. Ayo lah kuwi. Yuk ramene. Wis mulai gedhe wisan. Berapa hari ya ning kene? 3 dina Mbak Yu ya. Punjal 3 dina. Kok ya wis rada gedhe ya Mbak Yu.